penting di depan pojokan. Sayang ini, sayang ini. Yo, yo we. Siap. Yo. Halus, halus bro. Gawang musuh. Halus. Halus. Kecil besar, kecil besar, kecil besar. Ini yang sini tengok, pulang. Alhamdulillah, ceng, yuk. Ini kaya, halus. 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 Ngajak kami apa? Hei. Ayo, ora kono lho, munggah kono kok kene gak iso. Kuwi kuwi panahan apa dhuwur iki? Sithik sithik sithik. Eh, sithik sithik ujar ngalor. Ora di munggahne bungkune.